padha karo kocokan. Iki arti bangun anu, Mbak. Cincang. Oh. So nek cita so, kan ya. Iya, so nek awake dhewe arek dolan numpak iki iso. Kene. Nang tamsui ning ndi? Cincang kereta bawah tanah kae. Iki dibangun ron. Jadi enak awake dhewe mlaku liwat. So nek aku rene kan numpak cincang gak numpak bus. Numpak cincang palingnya cuma 5 menit. 10 menit lah paling. Apa itu? Hah?